Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing bocah-bocah. Kepriye kabare dina iki? Muga-muga kabeh padha seger kuwarasan. Muga semangat terus belajare. Ketemu maneng karo Bu Guru ing pelajaran basa Jawa. Video iki Bu Guru bakal jelasno bab carane njaga kesehatan awak tetep isih ing wulangan 3. Ayo padha disiapno kitab lan alat tulise ya bocah-bocah. Saiki buka kitab Tantri Basa halaman 60. Semaen tuladhane Ibu Guru banjur tirokno ing omah. Mripat. Iki arane mata utawa mripat. Mripat kanggo ndelok sesawangan. Mripatku ana 2. Mripatku kudu tak jaga supaya tetep sehat. Kepriye carane njaga? Ora pareng cedak-cedak yen ndelok TV. Maca buku kudu ing panggon sing padhang. Kepriye cara liyane kanggo njaga kesehatan mripat? Saiki buka kitab Tantri Basa halaman 62. Ayo diwaca bebarengan. Perangan awak ing gambar iki arane kuping. Kupingku ana 2. Kuping kiwa lan kuping tengen. Kuping kanggo ngrungokake swara. Kuping uga kudu dijaga. Ngresiki kuping kudu ngati-ati. Ora pareng ngresiki jerone kuping nganggo piranti sing landhep. Ngresiki kuping kudu direwangi ibu utawa diresiki dokter THT, telinga, hidung, tenggorokan. Apa bocah-bocah tahu priksa menyang dokter THT? Kudune saben 6 wulan sepisan priksa menyang dokter THT. Bocah-bocah, wacan sing nomor 1 mau jelasno cara njaga kesehatan mripat. Piye carane? Yaiku nomor 1, ora pareng cedak-cedak yen ndelok TV. Dieling-eling ya bocah-bocah, merga yen ndelok TV cedak-cedak mripat bakalan lara. Nomor 2, carane yaiku maca buku kudu ing panggon sing padhang. Wacan sing nomor 2 yaiku jelasno perangane awak kuping. Kuping ana 2, kuping kiwa lan kuping tengen. Kuping kanggo ngrungokake swara. Kuping kudu dijaga. Piye carane njagane? Yaiku nomor 1, ora pareng ngresiki kuping nganggo piranti sing landhep. Nomor 2, ngresiki kuping sing bagian njabane wae ya. Nomor 3, ngresiki kuping iso menyang dokter THT. Cekap semanten pelajaran dina iki bocah-bocah. Muga-muga kabeh padha paham lan padha mraktekno nang omah piye carane jaga kesehatan awak sing bener. Ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.